Dipakan kucing kurus. Pergayakan penemuan. Seprene kasil pentas ana kene yo. Aduh, mbok yareman. Iki dhewekne karo Reyang karo Besut. Wong iki pentas ana ndi kajate apa, Man? Boleh. Siramu klanira Semar sak rombonganmu iki nak pentas ana dusun Sukosari, Desa Kedunung, Kecamatan Bangsal, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur. Dene kajate nak kaya-kaya dene iki tasakuran menempati rumah baru lho. Aduh, mbok iya arepan syukuran yo. Niku wau kajate Pak. Dene aku penjenengane Bapak Kepala Desa. Iki kaya-kaya dene rasa muji syukur kaya-kaya iso gawe omah sing kaya ngono gak nyono gak ngira nak iso gawe omah kaya ngono apike. Aduh, mbok iya arepan. Terus niku Makde sing nyambut gawe Makde. Sinten Makde? Besut putuku nak nggih Makde kula Makde. Kaya-kaya kang tansah mandang sak ben wengi yo. Ana radio Suara Mojopahit gelombang 88,7. Dalah radio padha laras gelombang 95,0 uga radio Jagat FM gelombangnya 102,9 uga disengkuyung dening yaiku dulurmu sing nganakno live streaming YouTube yaiku Budaya Official Dalang Roman Widodo nak saka Bening Gondang Mojokerto Jawa Timur. Oh ya Sud, Jawa Timur Sud. Iki ngono dalang Jawa Timur. Iku mesti mawon Pak Jawa Timur ngene iki mosok Jawa Tengah iki kasare ngeten. Ya. Jawa Tengah niku enten piye to? Piye to ki? Lho Pak. Ya ya. Piye to ki? Piye to ki? Ha iku Pak arek-arek. Kancane dilingi masih. Aduh. Wah kan iki iso ae. Man, apa yo kaya-kaya didatur gempa nuwun karo panyungguyung para sutresna budaya kulit man. Sing wong iki kae jur tumplek blek kaya ngono embong nganti gak iso liwat. Kok lawan mau kok kaya gak ono mudune banyu ngono gak karo-karuan. Ya tapi najaga awan kaya ngono ana mudune banyu tapi cara gak sampe cara kono bledhokan gak man kare karo penjale Bapak Kepala Desa disewakno sawah man. Sawah boleh 300 ditebas digawe acara iki.
gak liwat yang matur nuwun rawi kanca-kanca sedaya budaya wayang kulit. Mangane gak salah ana wak ogleng. Uga ana dulurmu saka Diman daerah Ngoro man. Nek gak salah Ngoro man iku Pak Tadi ta sapa? Oh, Pak Tawi. Pak Tawi saka Tanjung Rono Ngoro. Wis wake man. Ngantek bingung ya. Panjenengane dulurmu Mas Suwarno saka daerah Simbaringin ana Kutojo. Oh, Mas Suwarno. Dore Rangman. Lakon iki mbok mono klirang-klirine ya nak sak tracapan Pak Dalang Roman pribadi njuk pangapura sing agung sebabe. Sebab nyali kon dalake taun 96 nganti seprene ping pindho iki nak tak gawe lakon. Kon jeeling man, jeeling yo. Sepisan nggo lapangan Padang Asri Jatirejo Mojokerto biyen. Bu taun pira kanthi lali. Lah saiki nduk kene iki dadi kae taun 96 ge lakon iki ping pindho iki nak. Oh, ja. Dadi mbok menawa klerak-klerune sepurane sing agung. Ja. Sut nggih, Pak. Iki cara ana ya iku panyuwunan gede-gede nak. Isen-isene gara-gara nduk kene. Heeh. Jajal kono iki sejak no ditakon diwaca. Ha iki tak bukake sing liwat WA. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula cak saya saking kutha Porong Bangsal. Pada nyuwun gede tunggal rondo gantungan nomor kalih ya menika sambang mertua. Podo harus paten mancep. Digubui sapa jare kaya. Podo laras pancen mantep. Pol gantung jelup. Semoga tetap jaya selamanya. Kagem ingkang maos buat ini matur suwun. Amin. Matur nuwun. Nah iki sak panjenengan iki sing saka jalur WA. Iki mau yo lagu apa ucapan dhewe. Kak mangan. Saking Bapak Ngadi Wonorejo Simbaringin. Bapak napa niki serang ngoten? Serang. Gong, reaman kan krungu ah. Apa man? Enak dalane gak ngomong loket ngomong anak biar ngomong ya. Iki cek dari rokok iki. Anak-anak ngono. Pak Tawi Tanjang Rono. Pak Seran mana? Seran. Pak Seran. Oh alah, nggih. Pak Tawi Tanjang Rono, Bapak Suwarno, Wat Simbaringin. Saking Bapak Dewa Kegentalo absen saja. Thank you. Ya kan Pak Dewa. Nah, tak ning ngomong bahasa kula nang WA. Saking Pak Parmon Sumber Wonosalam Sunggalu Padalang kula badhe nyuwun kene ngericik. Nak Denis gawe tombo adem. Tombo adem niku nggih kekepan kemul, Pak. Lho iki ana delok-delok kipase mulut terus iki. Iya, nek adem iki mah belum begini. Ngomong. Kagem ingkang maos matur sembah nuwun. Saking Bapak Dawang Banjarsari nyuwun gending kutut manggung. Sembah nuwun padha laras ganteng nggih. Saking Pak Jono Sambeng Belan Tengah Mojosari. Nyuwun kangene ati matur suwun. Cak Alwi Wonodadi Kutorejo. Halo Cak Alwi. Nggih, penggemar setia. Setia sekali sampai seragam pun kaosnya podo laras. Sing gak ada bunga desa nih. Pak Arianto Sumber Jati Mojo Anyar nyun kini Kembang Jambe. Bu Arsian Gebang Sari absen. Pak Sudarsono lagi jaga warkop Gempol Pasuruan.
Iku lho kalau nak jare arek jare mancing kelocor-kelocor kon lho bagus iku lho. Bagus iku sing kero. Nek dheweke garu-garu wong mbak seneng mancing enak. Soale mancing iwak sing dheweke seneng mancing cewek, ah iku kan seneng. Lagune ana kok jeng mancing. Niki wau Pak Sudarsono nyuwun gering sinam parijoto. Pak Tawi ngersaken gedhe kopi jahe. Nggih. Wilujengipun kantor pembilang Roma, kula nyuwun gering lumrih asmoro. Kula ketunaken Pak Roto sugeng midhangetaken. Katur nak deris matur nuwun padha laras tetap jaya Cak Bogel. Sundawan. Cak Bogel Sundawan. Nah ini gini. Oh sampun dicak tawi saking sebani ngoro nyuwun gending kopi jahe sampun. Telah. Oke, jomblo nak reapan. Ayo padha ndedonga bareng-bareng jroning ati ya nak apa oman. Yogamu sing asmane Bapak Tajid supaya diparingi gadangan oleh lenandang leloro nang waras sak menawa dekne bergabung maneh karo kanca-kanca sing oh iya daleme nek kaya ketan kidul kono uga kelingan Mas Soleh sing nate nimbali Pak Dalang Roman nduk dikala semono ndek daerah Sukosari oh iya iki akeh nak kanca-kanca saka Tunggul Moro Kutapara ngastahi wilayah liyane wis penggemare akeh iki zaman. Monggo dua lagu di medley dipilih kono apa? Kopi jahe mandap rondo gantungan. Kopi jahe mandhape rondo gantungan. Diwalak-walik monggo pasrah kanca-kanca wiyaga padha laras dados.
aku nyekel mik anak-anak presiden kawan kirim salam siji-siji lah. Monggo sing saking kono ujung selatan. Ayo Mas Benny kirim salam nang sahabat Budi Lukis. Oh nggih. Sugeng enjing kula badhe kirim salam ten ngene Lupis Jaya. Apa nak? Bebek Lupis Jaya. Antiril. Jaya Kiril. Nggih pun Mas Benny sampun pindah situke. Salam nang sapa? Nggih. Sombong yo omah yo midhang radio ningali di YouTube, warung-warung dicekel kabeh. Nggih, kula mau badhe enten dhateng Pak Askan Prastono. Iku mungkin enggak saras panjenenganipun sakit. Amin, ya rabbal alamin. Nggih. Geser. Kirim salam. Salam dari Bapak kula mawon. Sapa nak? Bapak Ngatyono no. Wah. Sampe niku drondonge Cak Atyono. Nggih. Kok diondong ya anak? Kate ngomong anak keliru. Nggih. Nggih, matur nuwun. Cak Atyono putrine nduk kene Jawa Tengah dijamin aman lho kene wis. Aman. Lanjut, geser berikutnya. Kula salam kangge Cak Mardi. Mas bisa? Cak Mardi nggo sten ngasteni bangsal. Bapak kula dhewe. Ya, tak ngono. Geser berikutnya. Lah kabeh kok salam nang bapake. Aduh. Kirane aku nang bapakku ngono piye? Ya, nek bapakne nduk kene ya kon bapak mertua. Oh, ngaten. Nggih. Kita salam kagem bapak kula para sepah. Bapakku gak duwe YouTube, gak duwe HP. Tengok-tengok nih. Mak mawon. Ibu para sepah. Mbak Kol. Bapak, para sepah ingkang wonten Kertosono sugeng mijang Bapak. Sehat-sehat nggih Pak nggih. Lajengaken Ibu para sepah kula. Mak. Maafkan mantu yang tidak pernah ke situ. Nggih, matur. Dong, reang mansik lurusno iku nak ukara iku mangsi bener itu mara sepah tuh. Sing bener, mara sepuh. Oh, basane ngono. Lah nek mara sepah mara wis karek ampase tok. Nah. Oh, nek mara sepah mara karek ampase nek karek sepah tok Tegune digere karek sepah tok. Lah duduhe gak ono wis. Nek benda kena disambati. Terus lah nek mara sepuh iku mara wis tuwek tuh. Oh, ngono. Dadi cegak keliru sing bener iki mara sepuh dudu mara sepah. Ojo. Monggo lanjut. Nggih, niki kula kirim salam kagem Bu Rumila mawon nggih. Lagi. Ngono, kok yo gak baik to kan kok gak kenalnya aku. Lagi. Niki mirahaken ngatose. Nggih. Nggih, matur suwun. Nggih, geser berikutnya. Nggih, wis aku gak salam-salam kono kene. Kula sing nyalami sing ado-ado, dulur-dulur padha laras sing wonten tebean, sing wonten sing tak ngomong ya ampun iki dijawe-jawe lho. Dulur-dulur padha laras sing wonten tebe-tebe kaya ten pundi? Lamongan nika wingi kan mboten saged meramaikan acara secara langsung. Nggih, salam seduluran pundi mawon mboten Lamongan tok nggih. Pun saking pundi mawon sugeng injang. Sedaya matur sembah nuwun. Aja lali. Satu lagi sih Dede, kirim salam buat siapa? Siapa nak gak tahu? Niki lho Mbak Lia. Mbak Lia di rumah sudah ngemiki anaknya. Lo video callan. Nggih. Ngomong gak perlu. Lil ngomong.
semua grup pendengar matur nuwun sehat selalu. Amin. Terima kasih. Iya, itu mudah-mudahan sehat. Anak kuliah nang balik kalau tenok panen. Iya nak. Tulis sak bajure iki ana kepadanya turunan Bapak Ki Dalaroman Widodo alamat Purworejo Bening Gondang. Dari kami Pak Sawiyadi. Pak Sawiyadi. Minta gending sholawat badar kok kali Gubuk Asmoro. Gending ini kami tujukan kepada Mbak Dita Romantika. Terima kasih. Wah, sing karo anakmu Dita iki wis. Pak Sawiyadi ya apa? Oke, monggo nak lakon sak banjure apa iku? Kon nyela kok mesti kok sanora ngadi arek kok sing terus nginter ning omah apa? Selawat dadar mendap Gubuk Asmoro. Nggih. Oke, enten wau dulur saka ngumpul Jogarta Jombang. Ojo tak kuning. Ngumpul Jogarta Jombang. Lagune selawat dadar. Oh, mengatis karsarian. Sugeng dalu Pak Dalang kula Cak Mul ngingas nyuwun gending Gubuk Asmoro. Nggih Cak Mul ngingas ngasembuyong. Tau tanggapan corona biyen. Ayo nak, apa iku? Selawat dadar Gubuk Asmoro. Selawat badar Gubuk Asmoro. Enggak. Buka celuk tak buka apa kono? Cak Mul dirantos nggih.
yoga semangat nak ya oleh semangat itu malah penghabisan angin malah penghabisan gedong ah iya aku bikin gedong di lapangan STMI ngono malah penghabisan man iki sak marine iki rada ado man tero puji ado man kok tanggal 9 Mei bulan apa bulan Syawal nah iki cara ngono-ngono daleme Mas Teguh dusun Seduri desa Seduri Mojosari Mojokerto iya nak lah saya kan mbok menawa dulur-dulurmu sing niseni mbok menemben berubah desa paribasane nak iya man tapi ya nek kersa wong wayanganmu ya kaya ngono sak raja iso-iso ngono iya mbok menapa lho nak dene sapa ngerti dikarepi iso tindak ana Pak Dalang Roman kono Kulurjo mending Gondang Mojokerto nomor telepone kok dhuwur iku yo pira nak 085 649 792 596 betul wis ana Sedayu ana Kebomas ana Pataan lan liyane daerah Lamongan ana ya mbok menawa uga sing ana Simbaringin lan liyane ya rame-rame gak kok besok dikrungokno ae mencicil e bojo lagu balik krungokno e ana wong rundingan kono lho ngerokok ndek kono man koyo biasae man sak pejabat Pak Dalarman pentas meni kenang-kenangan karo penonton iki lah tapi yang ngono sapa sing kersa nulis nama karo alamat di bono kerdus man iki gak kena diwakilno man gak kena diwakilno gak ngono kok gopo iki jame man kita kandhane Pak Dalang Roman itu nek gara-gara setengah loro berarti setengah telu entek. Nek gara-gara jam loro jam 3 entek. Karena nek gara-gara setengah loro berarti setengah telu kudu entek lah ngono. Ngono. Mau tatanan man dadi gak sakarepe dhewe pada kerowes langsung. Nek penjabat Pak Dalang Roman pentas meneh kenang-kenangan. Tapi yo ngono man sapa sing kersa nulis nama karo alamat dilebokno kerdus man. Iki gak ada diwakilno man. Contoh umpamane sing oleh Cak Saeri Udapara ki man jeragan Tapin yo nak gambaran sing Joko Pak Mesti tidak boleh iya nak nah tapi yang aturannya dipanggil 3 kali tidak ada orangnya berarti minangka kehormatan ayo nak putrane Pak Ngadiono sampe nunjuk dhewe ta nunjuk siapa nunjuk dia dhewe diundi dhewe ta nunjuk sapa kono oh pakai kula mawon nggih kula nunjuk mawon lho wis sembarang niki mawon sing ngantuk mawon oh niki mawon ojo tarik wis sepuh kuwi ojo ketua pajak Bapak Sumali menipre ditentekno. Matur nuwun Pak Sokeh ngingas, matur nuwun pangapunten nggih, ujar putra Pak Sokeh nggih, pangapunten. Tukang depan rendem ya. Coba dileret. Kembali. Sampai nilai segi kota sing tengen. Nilai segi kota sing tengen. Oh sing tengen. Iya cucu setengen ya iki. Nah.
redian iki. Ingkang sanggih menika Bapak Tawi. Sapa nak? Pak Tawi Sebani Ngoro. Pak Tawi Sebani Tanjang Rono Ngoro. Pak Tawi monggo wonten mriki. Monggo talon Pak Tawi. Yuk, ana. Enten. Yuk. Loro jago. Password pesinggian padha laras. Pak Tawi Tanjarono ngono Pak Tawi nggih. Salam teng keluarga Bapak Sanaji ya. Muga-muga anu sehat ya mawon. Niku biyen Pak Camat kula, Pak Sanaji niku. Ngene Bang, ngene syukur nggih. Nah niki. Pun niki biasa. Muga-muga miguna Pak nggih. Sampun. Yuk. Guru tak balik, nak mari kita balik dhewe, ya balik glebrak ojak. Kocap ingkang merbengi pono kawan Raden Taranggono Biyu. Taranggono dek. Orang tua